Rahmat arsa maneng jero legaken sirat mojo minangka tanggal kewajibipun Bapak Rahmat samangke pun paripurna kasrahaken dumateng Mas Bagus Muhammad Naim Azumar mila kanthi dipun tanggani waosan bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ditegaken alamat ampun dodok Pak Rahmat ngadep mawon jenengan Pak ampun tongkrong Pak boten elok yang sepuh dodok tengah jeneng putra boten elok senajan to anak ibu presiden nggih ning boten napa-napa wong boten ngertos nuwun para rawuh sampun paripurna Bapak Rahmat lenggahaken pengantin minangka pratandha kewajiban tanggal jawabipun Pak Rahmat pun rampung mergane pun kasrahaken dumateng Mas Naim. Semoga mangke saged kalajengaken Mas Naim ngupakara didik gula mentah Roro Ayu Safaatul Azizah saged dados mar'atus sholihah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh samangke Bapak Rahmat sampun melegakan berisan pinangantian kekali saha sampun lenggah jejer wonten sisi kananipun pengantin nulis candipun berisan pengantin arso nglampahi adicara kacar kucur adicara kacar kucur nika adicara tampa kaya minangka tanggal jawab kewajibanipun Mas Bagus Muhammad Naim Azumar nyekapi sandang pangan soho papan Roro Ayu Safaatul Azizah samangke kadedahaken kalian beras lambang dedaharan warnanipun kuning lambang kemakmuran sinampuran arta receh lambang gunakaya mugi saged katampi kanthi ikhlas menawi sawet pikantuk kathah nggih alhamdulillah menawi seketik nggih wasyukurillah. Amit nuwun sewu dumateng sedaya kaluwarga supados boten ngantuk kadosipun saya sangat niki saking kajen nggih ngantuk nggih. Nggih berarti tesih sehat Bu nggih. Yen ora pinter ngantuk berarti kudu bisa ngantuk. Siap mangke mangsuli nggih ngaten nggih. Ya. Kacar kucur wong liya sing dudu sedulur sakniki pun dados sedulur nggih. Nggih. Wonge lemah lembut sanget. Sepisan malih aduh sekayane ngantuk sanget sepisan malih. Kacang kawak delek kawak wong liya sing dudu sanak saniki pun dados sanak nggih. Nggih. Emang biayi kajen lemah lempung saking alus nganti mulut alot. Mas Bagus Muhammad Naim anggenipun nyuntak boten kenging mawur nampinipun nggih boten kenging mawur mergane yen ngantos mawur berarti pengantin kalih minangka piyayi sing boten jujur mila kedah ngati-ati. Sasampunipun menika redana katitipaken dumateng ibu mbok menawane temanten dereng saged ngelola ekonomi. Sinten ngertos mangke acarane bubar mantene buka amplop lajeng artone kathah dadosaken pikiran dunya akhirnya tumbas barang boten genah. Mila dipun titipaken ibu supados benjang saged kagem tumbas lemah amin saged bangun omah amin sak sampunipun gadah putra saged kagem biaya sekolah ngantos kuliah amin benjang saged tumbas mobil mewah amin senajan to dalane rusak ben boten numpak motor saha benjang saged ziarah teng Mekah Madinah amin Allahumma amin. Sasampunya dicara kacar kucur nulya candhaipun temanten kekalih arsa dahar kembul bujono niki dulang-dulangan abot enteng disangga bareng-bareng susah senengipun ugi dipun raosaken sareng-sareng ngagemipun tampah
mergane Pak Rohmat kalian ibu saking emane kalih Mas Naim supados Mas Naim niku mboten nandang luwe supados wareg terus saya betah teng dalem ning ampun kebetahan mangke yang betah teng dalem orang yang gawe walah iya Mas segane kok ora mupakat kaya Gunung Slamet gedene ya Dik nyuwun pangapunten niki amargi ibu bapak kula eman kali panjenengan Mas eman yo eman tapi iki malah lawe kok kentang to Dik si pengen nopo kan Mas lah wong aku yo duwe kentang ngurugi mek-mek acan to Dik nopo niki kok kula boten ngertos kan Mas monggo li bakal ngerti oh ngaten terus nyuwune nopo Mas ana lawuh tempe apa ora to Dik wonten kan Mas nyuwune sing garing apa sing teles Mas lho sing garing tempe apa Dik sing garing niku tempe orek Mas lah sing teles niku tempe bacem Mas wah tak kira tempe apa Dik ya wis apa wae sing ting sliramu sing masak Kang Mas bakal resep ya Dik injil kan Mas nuwun para rawuh sampun paripurna salajengipun pengantin arsa ngunjuk wedang kasucen meninggih Rano Suci minangka banyu ingkang dipun pendet saking sumber pitu wonten ing desa Situmpeng senajan prakteke dipun pendet saking warung sampun dipun dongani dening sesepuh para sepuh saha tiyang sepuh wedangipun bening mugi sedaya perkawis ingkang lebet wonten ing badanipun manten perkawis ingkang halal raosipun adem mugi uripe pengantin ayem tentrem walah Dik iya kan Mas mau maeme lawe kentang malah iki kepara wedange anjet Dik lah nyuwun pangapunten kula dereng kober kan Mas aku pesen wedang sing enak iso ora to Dik saged nyuwune badhe napa Mas badhe teh kopi napa susu Mas wedang susu napa ora to Dik wonten niku teng wingi wonten susu kaleng susu saset badhe milih sing pundi kan Mas susu kaleng ya Dik sing kenging napa Mas lah kae sing akaline karo glele oh ngaten nyuwune coklat napa putih Mas ya susu putih sing ana coklate sithik lho Dik oh ngaten kok coklatnya mong sekedhik kan Mas ya yen coklate kaken ora apik Dik oh ngaten mangke iki kan Mas